kuno wit jati. Sing gede jek dhuwur. Lah timbang nek arep lunyu lho. Nek arep gawe ning ndi. Apa? Mah. Kotoran kayu. Iya.
pun. Ya pun dah sini perapat. Dia perapat. Ayo. Ya. Tak tinggal dulu. Ayo, ayo. Apa?
Brak. Iya, belum ceplok kabeh. Boleh kena. Kena. Nek wis dipateni ya paling.